Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa iyyakum fid dharain. Ar-rabi'u te kang kaping 4 iku haddus sariqi. Hate wong kang nyolong. Faradha wis merduaken sapa Gusti Allah qat ayatis sariqi ing ngetok utawa nugel tangane wong kang nyolong. Faqala mongko ngendika sapa Allah taala hale maulur sapa Allah fi suratil Maidah dalam surat Al-Maidah. Wasariku utawi wong lanang kang nyolong wasariqatu lan wong wadon kang nyolong iku faqta'u mongko nugelo sira kabeh aidiyahuma ing pira-pira tangane as-sariqu was-sariqat. Jazaan krana dadi wales bima kelawan barang kasaba kang lakoni sapa as-sariq was-sariqah nakalan lawan dadi tatrapan minallahi saking Gusti Allah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku azizun dat kang menang, hakimun tur dat kang bijaksana. Faman mongko te sapa-sapane wong kutaba lamun tobat sapa man mimpang didulmi saing sause nganiayane man wa aslahalan bagusi taubate sapa man fa innallaha mongko temesune Allah iku yatubu bakal nrimo taubate sapa Allah alaihi ngatasé man. Innallaha temesune Allah iku ghafurun dakang maha ngapurani rahimun tur dakang maha welas. Yang keempat adalah had para pencuri. Allah telah menentukan pemotongan tangan pencuri, aturan-aturan memotong tangan pencuri. Dalam surat Al-Maidah jelas ada dawuh wasariqu wasariqatu faqtu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala minallah wallahu azizun hakim. Laki-laki yang mencuri dan perempuan yang mencuri, potonglah tangan keduanya sebagai pembalasan bagi apa yang mereka telah kerjakan dan sebagai siksaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Barang siapa yang bertaubat setelah melakukan pencurian dan betul-betul bertaubat, maka Allah akan menerima tobatnya. Al-khamisu te kang kaping 5 iku haddu qutta'i tariqi. Hadde pira-pira wong kang begal dalan. Faradha mertuaken sapa Gusti Allah jazaa'a qutta'i turuqi. Ing walese pira-pira wong kang begal dalan di suratil Maidah dalam surat Al-Maidah. Faqala moko dawuh sapa Allah taala hale maulur sapa Allah innama jazaa'ul ladina ing pesne utahi walese pira-pira wong akeh silai ladina yuharibuna kang padha merangi sapa ladina Allah ing Allah wa rasulah lan ing utusane Allah wa yas'auna lan padha lumaku sapa ladina fil ardi dalam bumi. Fasatan hale gawe kerusakan iku ayu qatalu ento den pateni sapa ladina au yusallabu den salib utawa dipanjer sapa ladina. Autoqatta'a utawa den tugel apa aidihim biro-biro tangane ladina wa juluhum lan biro-biro sikile aladina min khilafin saking selang-seling.
ayun fauto den buang sapa ladina minal ardi saking bumi dalika uti mengkono-mengkono ayu qatalu ayu sallabu ila akhirih lahum kadue alladina iku khizyun ino fitunya ing dalam dunya walakum lan iku walahum lan iku tetep kadue alladina fil akhirati ing dalam akhirat adzabun utawi siksa adimun kang agung ila ladina kejaba wong wake tabu kang tobat sapa ladina min qabli an takdiru saking sadurunge yen to kuwasa sapa sira kabeh alaihim ing atase alladzina fa'lamu mongko weruh sira kabeh anallahu tamastuna alaihi wa furun dat kang ngapurane rahim tur dat kang welas asih. Yang kelima adalah had-hadnya para pembegal jalan, para pembegal. Allah telah menentukan balasan para pembegal. Pembegal jalan itu ya jenisnya macam-macam, ada bajing loncat, ada memang perampokan di jalan. Dalam surat Al-Maidah Allah berfirman, sesungguhnya pembalasan terhadap orang-orang yang memerangi Allah dan Rasul-Nya dan membuat kerusakan di muka bumi hanyalah mereka dibunuh atau disalib atau dipotong tangannya dan kakinya. Dipotong tangannya dan kakinya secara selang-seling atau dibuang dari negaranya atau tempat kediamannya, diasingkan. Yang demikian itu sebagai suatu penghinaan untuk mereka di dunia dan di akhirat mereka memperoleh siksa yang sangat besar. Kecuali orang-orang yang mau bertobat sebelum dikuasai, artinya sebelum ditangkap. Kalau sudah bertobat, ya lain lagi. Fa'lamu annallaha ghafurur rahim, maka ketahuilah bahwa Allah sesungguhnya Maha Ngampun dan Maha Penyayang. Walaysa lan ora ana iku fil Qur'anin dalam Qur'an minal ajziyati saking pira-pira wales apa ghairu masalane barang tak karena kang wis nutur sapa ingsun. Maka bayanat lan teman-teman wis mertelaken apa sunat hadan had sadisan kang kaping 6. Bahwa hadan sadisan iku haddun had iku haddu syaribil khamri ate wong kang ngombe arak. Fakat hadau mau teman-teman had ing syaribul khamri sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal usulu tai biro-biro asal alati usul i'tamadaha kang tetanggenan ha ing usul apa Al-Qur'an fil hududin dalam biro-biro had iya ya hudud iku al awalu te kang awal iku sholahul ummati bagusnya umat. Fakat kala maka teman-teman ngendika sapa Allah fil qisas dalam qisas walakum lan iku tetep kadhe sira kabeh fil qisas dalam qisas hayatun utawi kauripan ya ulil albab he pira-pira kang duweni akal la'alakum menawa sira kabeh ku tatakuna padha takwa sapa sira kabeh. Asane utek kang abing pindho iku zajrul jani nyegah wong kang gawe ala. Atala yang utek ora bali sapa aljani la jainayatihi maring
natonine aljani faqad qala moko teman-teman dawuh sapa Allah fi jazai sarikin dalam walese wong lanang kang nyolong wasari kotilan wong wadon kang nyolong jazaan krana dadi piwales bima kelawan barang kasaba kang lakoni sapa sariku wasarika nakalan turhale dadi tatrapan minallahi saking Gusti Allah wa qala lan dawuh sapa Allah taala hale maulur sapa Allah bijazai kutai toriki dalam piwalese biro-biro wong kang begal dalan dalam piwalese biro-biro wong kang begal dalan dari kaute mengkono-mengkono den pateni dari kaute mengkono-mengkono den pateni lahiri ini kok dari kaute mengkono konten pateni lahirihi dipateni disalib kok diketok lahu mingku tetep kadua aladina hizyun utawi ino fit dunya ing dalam dunya asal isote kang kaping 3 iku kaunul ukubati anane biro-biro tatrapan ana iku badaniatan bangsa badan li syiddati ta'diriha krana banget uliye labeti ngubah bakal tamaron lan teman-teman dawuh apa sunat bil ikhtiyati kelawan hati-hati fitoqing hadhil uqubatin dalam nibaken iki biro-biro tatrapan atayakuna sehingga napa zajru nyegah bisyidati kelawan banget iku finafsil haddi dalam kahanane had watafifilan ngentengaken bil ikhtiyati kelawan hati-hati bil isbatin dalam netepak bakot waroda mau teman-teman ustumoko fi hadisin dalam hadis rawatu kang riwayatani hadis sapa umul mukminina ibune kaum mukminin rupane Aisyah tu dewi Aisyah wa akhraja ulang akan ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi Itra uno lako sira kabeh al huduta ing pira-pira had nganen muslimina saing kaum muslimin mastata'tum lawan sakuwasa ira kabeh wa ing kana mongko lamono iku lahu kaduwe muslim mufrade muslim apa mahrajun gon metu fa khallu mongko ngeculno sira kabeh sabila ing dalane muslim fa innal imama mongko temestune imam iku iyah to'a lamun luput sapa al imam bil afwin dalam ngapura iku khairun lebih bagus min ayak dia tinimbang yen to luput sapa imam bil uqubatin dalam tatrapan ada utawi iki pira-pira ayat kang wis tutur iku ma barang auha kang paring wahyu sapa lu Gusti Allah bi kelawan maila Muhammadin maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa marulan dawuh sapa ning Kanjeng Nabi ayu balighahu ing tenekaken sapa Kanjeng Nabi hadailan nasi maring manusa wa ayu bayina ulan yen mertelaken sapa Kanjeng Nabi ing malahu maring nas Bapak lagu mengkonuli nekakan sapa Kanjeng Nabi arisalah ing risalah kama umira kaya didhawuhi sapa Kanjeng Nabi wa bayanalan mertelaken sapa Kanjeng Nabi
Disunati kelawan sunai Kanjeng Nabi al-amaliyati kang poso penggawe wal qauliyati lan poso pengucap linasi mari menungso maing barang nuzila kang den turunaken apa ma ilahi maring nas. Jadi di dalam Al-Qur'an tidak terdapat hukuman selain apa yang telah Allah sebutkan itu. Dan Rasulullah telah menerangkan had yang keenam. Yang keenam itu apa? Yaitu had bagi para peminum arak, peminum khamar, di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah menghukum orang-orang yang peminum khamar. Yang pertama adalah tentang apa? Kebaikan umat. Qad qala fil qisas, Allah telah berfirman dalam masalah qisas yang kemarin sudah kita jelaskan bahwa di dalam qisas itu sebenarnya memang ada kehidupan. Ada kehidupan. Jadi qisas itu bukan hukuman yang kejam sebenarnya. Justru dengan qisas itu menjadi yang lain terlindungi kehidupannya. Masa depannya, masa depan untuk hidup itu jadi lebih terlindungi. Lalu yang kedua yaitu mengekang pelaku zajrul jani, pelaku pidana, yang mengekang pelaku pidana sehingga tidak lagi mengulangi tindakan pidananya. Jadi untuk mengekang para pelaku pidana agar tidak lagi mengulangi pidananya. Ini memang tujuan-tujuan pokok daripada hukuman atau had atau kisos. Itu antaranya itu. Yang kedua adalah memang untuk mencegah para pelaku kriminal agar tidak mengulangi perbuatan kriminalnya. Sebagaimana ayat yang menjelaskan tentang hadnya orang yang mencuri, jazaan bima kasaban nakalan minallah. Itu jadi jelas. Yang kedua adalah tujuannya memang untuk mencegah agar tidak terulangnya kembali perbuatan kriminal. Yang ketiga adalah as-sunnah memerintahkan untuk berhati-hati dalam menjatuhkan hukuman-hukuman. Untuk berhati-hati dalam menjatuhkan hukuman-hukuman. Sehingga pencegahan itu teguh dengan adanya had tersebut. Dan meringankan dengan berhati-hati dalam menetapkannya. Sudah terdapat dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ummul Mukminin yaitu Dewi Aisyah yang dikeluarkan oleh Imam Turmudi
Idra'u al-hududa anil muslimin itu yang artinya adalah cegahlah had-had itu dari kaum muslimin menurut kemampuan. Jika dia mempunyai jalan keluar, maka tempuhlah jalan itu. Karena sesungguhnya imam itu jika keliru dalam memberi maaf adalah lebih baik daripada keliru dalam memutuskan hukuman. Inilah yang diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Beliau diperintah untuk menyampaikan dan menerangkannya kepada manusia. Maka beliau menyampaikan kerisalahan itu sebagaimana diperintahkan kepada beliau, dan beliau menerangkan dengan sunnah amaliyahnya maupun sunnah kauliyahnya kepada kita semua, kepada para manusia. Ad-dauru tawi ubengan asani kang kaping pindho iku at-tasringu gawe syariat utawa pembinaan syariat fi usri ibari sahabatin dalam mongso agung-agunge pira-pira sahabat. Min sanati ikta asara awit tahun 11 ila sanati arba'ina temu kemaring tahun 40 apane hijriatan hijriah. Taswirul hali utawi kiku nggambaraken tingkah asyasati kang bangsa siasat, bangsa politik ala wajil ijmali ngatasé dalan gembleng. Jadi ini berikutnya adalah periode yang kedua, Daurusani, dan ini periode yang kedua tentang pembinaan hukum pada masa sahabat-sahabat besar. Pada masa sahabat-sahabat besar, mulai tahun ke-11 sampai 40 Hijriah. Ada gambaran situasi politik secara global pada masa itu. Tuwfiya sedo sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Pastu khalifah lan den dadiaken khalifah sapa Abu Bakar, sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu, wasoda falan ngepasi apa dalika mengkono-mengkono. Wasoda falan ngepasi apa dalika mengkono-mengkono. Uli den dadiaken khalifah Abu Bakar. Marsya teng kalimat ustukhlifah Abu Bakar niku ngepasi nukuso aktsaril arabi ing mundure lebih akeh-akeh wong Arab anil islami saking Islam. Wa kana lan ono apa azimatu Abi Bakar, kekuasaannya sahabat Abu Bakar. Fakuwatul imani lan kuwate iman fi qulubil muhajirina yang dalam biru atine sahabat muhajirin wal ansori lan sahabat ansor iku anja'u ilajin luwih manjur-manjure tombo ditasbiti da'a imil Islam maring netepaken piro-piro saka
gurune Islam. Wajah hazalan barisaken sapa Abu Bakar juyusan ing pira-pira bala. Idatan kang pewilangan. Faqawamat mengko nuli nguwataken apa juyus al-auda ing gelemaken wa adat lan balekaken al-wahdata ing persatuan al-arabiyata kang basa Arab. Wa ba'da antamal ing dalem sawise yen to sempurna apa dalika mengkono jahaza juyusan ya Abi Bakrin kadue sahabat Abu Bakar arsala mongko utusan sapa sahabat Abu Bakar al-juyusa ing biro-biro bala perang ilal Iraqi maring Irak wasamilan sam linasri da'watil Islam krana arahe nyebaraken dakwah Islam fil mamlakata ini dalam keraton loro al-Farisiyati kang bangsa Faris warumiyati lan bangsa Rum. Tufiya sedo sapa Abu Bakar sahabat Abu Bakar qabla napa niku antandihan apa ing dalam sedurunge ento dadi pertelo apa halu tingkah qabla antanaddoha ing dalam sedurunge ento dadi pertelo apa halu tingkah wa ya'rifu lan ngawruhi sapa sahabat Abu Bakar liman iku maring sapa liman iku kaduwe sapa al-akibatu te pungkasan kang bagus. Liman iku kaduwe sapa al-akibatu te pungkasan kang bagus. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Dan Abu Bakar radhiyallahu anhu menjabat sebagai khalifah penggantinya. Pada masa itu menjumpai sebagian besar bangsa Arab sedang banyak yang berpaling dari Islam. Berpaling dari Islam. Wa kanat azimatu Abu Bakar wa quwwatul iman fi qulubil muhajirin wal ansor anjah ilaj. Cita-cita yang mantap, kekuatan dalam hati dari Abu Bakar dan kekuatan iman dalam hatinya Abu Bakar mempunyai azimah itu adalah merupakan keinginan yang kuat disertai dengan iman yang kuat pula dalam hatinya orang-orang muhajirin dan orang-orang ansor dalam merupakan obat yang paling mujarab untuk mengokohkan tiang-tiang Islam. Maka ia menyiapkan beberapa bala tentara yang menegakkan daerah dan mengembalikan persatuan Arab. Sesudah hal itu sempurna, maka oleh Abu Bakar bala tentara itu dikirim ke Irak dan ke wilayah Syam untuk menyiarkan dakwah Islam pada kerajaan Persia dan juga pada kerajaan Romawi. Lalu Abu Bakar meninggal sebelum hal itu terwujud dan belum diketahui siapa yang akan melanjutkannya. Sumajaan uli teko sapa Umaru sahabat Umar fatamma mengkonuli
sampurna alayadi ngatasé tangane Umar apa al-fathu kemenangan. Wastawala lan amri nguasani sapa muslimuna kaum muslimin minal jihati saking arah-arah asyarqiyati kang bangsa wetan. Ala ma'dhamil biladi ngatasé agung-agunge pira-pira negara al-farisiyati kang bangsa Persi. Atawasolu engko tumeka sapa muslimun ila nahri Jaihun maring Bengawan Jaihun. Rupane Amudarya. Yo Amudarya. Wa minal siatis lan saking arah-arah asimaliati kang bangsa lor ala Suriah ing atase negara Suriah. Wa biladi Armenia lan pira-pira negara Armenia. Wa minal ghurbi lan saking arah kulon ala Misra ing atase Mesir. Wa usisat lan den dasari pingahdihin dalam zamane Umar opal mudunu pira-pira kota al-islamiyatu kang bangsa Islam al-kubra kang agung. Kal Fustati kaya tanah Fustat, wal Kufa lan Kufa, al Basra lan Basra. Wa aqama lan mukim biha ing dalam mudun sapa adatun wilangan kabirun kang akeh minal muslimina saking kaum muslimin. Wa fi'im lan iku tetep ing dalam adatun kabirun minal muslimin kasirun utawi wa akeh minas sahabati saking para sahabat. Wa takhala lan manjing bil islamin dalam Islam apa jumu'un biro-biro golongan kasiratun kang akeh min ghairil ummati saking saliyane umat al-arabiyati kang bangsa Arab. Nah, kemudian datanglah Umar setelah Abu Bakar wafat, digantilah kekhalifan oleh sahabat Umar radhiyallahu anhu. Lalu di tangan beliaulah berhasil penaklukan-penaklukan itu. Dan kaum muslimin memerintah dari jagat timur atas sebagian besar Persia hingga sampai sungai Jaihon. Sungai Jaihon atau itu teng jalan burung ada istilah Amudarya. Dari sebelah utara yaitu atas Suriah dan negeri Armenia. Dari barat itu Mesir. Lalu pada zamannya yaitu pada zaman sahabat Umar dibangunlah kota-kota besar Islam seperti Fustat, Kufah, Basra, dan sebagian besar kaum muslimin tinggal di kota-kota tersebut. Di antara mereka banyak terdapat para sahabat, banyak orang-orang. Kemudian banyak orang-orang yang bukan bangsa Arab masuk Islam. Di situ banyak orang-orang yang bukan asli Arab, bukan bangsa Arab, yang kemudian masuk Islam. Ya, tentu atas dakwahnya para sahabat yang juga di situ jumlahnya cukup banyak. Wa fi ahdi Utsman lan ing dalam zamane sahabat Utsman imtaddat dadi dawa. Ofal futuhu pira-pira bedah negara. Syarqan saking arah wetan wa ghorban lan saking arah kulon. Ila nau ing temesne kelakuan iku makada. Ora parak-parak apa kelakuan ora parak-parak iku yatimu sempurna. Apa dalikal binau mengkono-kono bangunan asyamihu kang dhuwur. Hatta usiba engko den kenani bilahi sapa sahabat Utsman radhiyallahu an
Bisodmatin kelawan billahi syadidatin kang luar biasa kang banget. Baya tawi sodmah iku as-sauratu pemberontakan. Itu amiril mukmin itu amiril mukminina kang melawani amiril mukminin. Rupane Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Ibtadaat kawitan bi muamaratin kelawan musyawarah min mubghitihi saking pira-pira wong kang bendoni Utsman wantahat lan dadi tutup wantahat lan dadi tutup apa asaurah bikiyami jumu'in kelawan ulien jumenengi pira-pira golongan minal amsori saing pira-pira kota asalah sati kang telu al kubra kang agung ilal Madinah maring Madinah aisu qadau ing dalam sekirane ngerampungi sapa jumu'un minal amsor ala hayati ngatasé uripe Utsman bin Affan wa kanalan ono apa boleh ngerampungi iku sababan dadi sebab liktiraki kalimatil muslimin maring dadi pecahe kalimatul muslimin rupane parikun nakimin golongane pira-pira wong kang sengit ala Utsman yang atas saya sahabat Utsman wa mutawi pirakun nakimin iku aladina wong akeh bayang kang padha beat sapa aladina Ali bin Abi Thalib Ali bin Abi Thalib ing sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa fariqun nakimin lan golongan kang sengit ala qatlatihi ngatasé matine Utsman bin Affan wa hum mutawi firaqun nakimin ala qatlatihi iku aladina wong akeh ittaba'u kang padha manut sapa aladina Muawiyah bin Abi Sufyan ing Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Pada masa sahabat Utsman penaklukan itu meluas ke timur dan ke barat. Hanya saja bangunan yang tinggi itu hampir tidak sempurna karena tertimpa dengan pertarungan-pertarungan yang sangat dahsyat. Itu kehebohan melawan Amirul Mukminin Utsman bin Affan yang dimulai dengan permufakatan orang-orang yang membencinya dan berakhir dengan tindakan kumpulan 3 negara besar ke Madinah di mana mereka menghabisi hidupnya Sayyidina Utsman bin Affan. Nah, hal itu menjadi sebab perpecahan pendapat kaum muslimin. Satu golongan dendam atas Utsman dan mereka adalah orang-orang yang membaiat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Dan satu golongan lagi orang-orang yang dendam atas terbunuhnya Sayyidina Utsman. Mereka adalah orang-orang yang mengikuti Muawiyah bin Abu Sufyan radhiyallahu anhu. Wakana lanono apa makorul awalina nggon tetepe pira-pira wong kang dingin iku al kufatu Kufah hadiratul Iraqi kang dadi hadiratul Iraq
kang dadi ibu kotane Irak wa maqarul akharina lan ana sapa pantan kang ngene iku Dimasko Hadiratus Sami kang dadi ibu kotane Syam. Fatabaghadha mongko permusuhan sapa al-fariqani pantan loro wala'ana lan laknat sapa haduma salah sini fariqani ala akhirin kang ngene. Wantahalan tutuk kepal amru perkara bi kutusil ma'rakati kelawan anyar tekane peperangan al-kubro kang agung benal fariqain dalam antare pantan loro fi sahli sifin ing dalam bumi ratane tanah Sifin. Wa kana lan sopal mutaqatiluna pira-pira kang padha perang minal fariqain sing pantan loro hum ya al muqatilun mutaqatilun iku safwatul muslimina pilihane pira-pira kaum muslimin fil alamin dalam dunia al-islami kang bangsa Islam. Walam tantai lan ora tutu kopal marokatu peperangan bi fauzi hasimin. Kelawan bejane wong kang buntoni liya hatil fariqaini maring salah sijine pantan loro. Liana ahla Syami karena temennya ahli Syam iku talabu padha nyupri sapa ahli Syam tahkim kitabillah ing ngukuhaken kitab Allah. Wajabahum lan nyembadani Bumi ahli Syam ila dalika mari mengkono-kono tahkimi kitabillah sapa aksaru ahli Iraqi lawi akeh-akeh ahli Irak. Bahkan alan ono wa kana lan ono niku fahadat tahkimi dalam iki tahkim apa kekuatan ya hadil fariqaini kadue salah isine pantan loro wa huwa tawi'atul fariqain iku fariqun pantan iku fariqu Muawiyah pantan kang manut Muawiyah wa dhafun lan apes til fariqat wa pantan asane kang api pindho wa wa fariqun sani iku fariqun iku fariqu aliin pantan kang anut sahabat Ali dia nau karena temennya kelakuan iku koma jumeneng min junudi saing pira-pira balane Ali sapa man wong yu'ayyibu kang najat sapa man atahkima ing tahkim wayal nganu lan ngelaknat sapa man ar-radina ing pira-pira kang ridho bi kelawan tahkim fastaqala mukon ketukul bihim kelawan man sapa Ali bin Abi Thalib ngan khosmi saking musuhi an khosmi saking musuhe Ali bin Abi Thalib aladi izdada kang tambah-tambah aladi izdada kang tambah-tambah apa li muswi bidalika kalamun mengkono-mengkono istaghala bihim apane kekuatane wantahalan tutuk apa amruhu perkarane sahabat Ali bin Abi Thalib bil qatli kalawan den pateni kailatan kalawan dilimpe alayati wahidin ngalayatin ngatas tangan wahidin kang siji min haula ila khawarij saking samudayane kaum khawarij wa bi qadhiyan kelawan sedane Ali bin Abi Thalib ijtamanga damai sopal jumhur pira-pira golongan ala tumu kang agung ala Muawiyah ibni Abi Sufyan ing atase Muawiyah bin Abi Sufyan. Wa kana maqarul awalin, tempat tinggal golongan yang pertama adalah di Kufah, itu ibu kota negeri Irak. Dan tempat tinggal golongan yang kedua adalah di Damaskus, ibu kota negeri Syam.
Dua golongan itu saling membenci dan yang satu mengutuk yang lain dan akhirnya masalah itu menimbulkan perang besar antara dua golongan itu di padang Siffin. Ini terjadinya peperangan di Siffin. Orang-orang yang berperang dari dua kelompok itu adalah orang-orang pilihan kaum muslimin di alamil Islam, di dunia Islam. Dan peperangan itu tidak berakhir dengan kemenangan yang memutuskan bagi salah satu dua golongan itu. Karena penduduk Syam minta berunding dengan Kitabullah dan sebagian besar penduduk Irak mengabulkan. Perundingan ini mengandung kekuatan bagi golongan pertama yaitu kelompok yang mengikuti Muawiyah. Kelemahan ada pada kelompok kedua yaitu kelompoknya sahabat Ali karramallahu wajhah. Karena pada tentaranya ada orang-orang yang mencela perundingan itu dan mengutuk orang-orang yang menyetujuinya. Sehingga sahabat Ali sibuk melawan mereka yang semakin bertambah kuat. Dan hal itulah kemudian berakhir dengan terbunuhnya sahabat Ali karramallahu wajhah dengan membunuh dengan pembunuhan yang bersifat licik oleh salah seorang Khawarij. Dengan terbunuhnya beliau, sebagian besar kaum muslimin kemudian berpihak atau berkumpul di bawah tangan Muawiyah bin Abi Sufyan. Gambaran politik di masa itu adalah demikian rupa. Intaha wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.